kangge Bapak Komandan Suparno nggih. Kanggo Pak Wahab aja lali karo kancane lho mosok ditinggal. Ora kalah mbakku to. Candane ora genep. Kangge Bapak Suparno, Bapak Komandan amat menonton lewat live streaming. Tamunya semakin banyak monggo. Telung gendeng gak apa-apa. Sepenting sudah balik Sebanbun. Ini sing penting kok sampai jam subuh gak masalah. Pokoknya tertib. Yes, bisa balik kaki Bapak Suparno, Bapak Komandan mat menonton. Good.
Ojo nganti aku kok jati walasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji segere Joko romantika iki jadi pil berkasih pada penganggone selain asemi